Bismillahirrahmanirrahim. Haddatsana Abu Bakar bin Abi Syaibah Muhammad bin Abdullah bin Umar. Haddatsana nyeritani hadisna ing kita sapa Abu Bakar bin Abi Syaibah Muhammad bin Abdullah bin Umar. Wa tafaqalan sepakat sapa Abu Bakar lan Muhammad bin Abdullah fi siyaqil hadis ing dalam urut-urutane hadis. Fi siyaqil hadis ing dalam susunane hadis atau urutane hadis. Ilama kecuali perkara yazidu ingkang nambahi sapa ahaduna salah sijine rawi loro ing salah sijine Abu Bakar lan Muhammad bin Abdullah minal harfi sangi siji huruf badal harfi sause huruf sing liya. Qala dawuh sapa Abu Bakar lan Muhammad bin Abdullah bin Umar haddatsana Muhammad bin Bishr haddatsana Abu Hayyan an Abi Sur an Abu Hurairah qala dawuh sapa Abu Hurairah Utia den paringi sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yauman ing dalem siji dina. Diparingi atau diaturi bilahmin kelawan daging. Farufi'a mongko den aturna ilahi maring Kanjeng Nabi apa azira apa sampil to sikil cara Jawa. Apa azira apa sampil utawi sikil. Wa kana lan ana apa zira itu sibuh iku nyeneng napa zira ing Nabi. Pana hasa mongko nyokot to mongko napa ngicipi sapa nabi to dahar sapa nabi minha saking sira nahsatan lan sak daharan. Pas dahar nabi dawuh faqala mongko dawuh sapa nabi ana sayyidun nas yaumal qiyamah. Ana uta ingsun sayyidun nas iku dadi tuane manusa, dadi tuane manusa to pimpinane manusa yaumal qiyamah ing dalem dina kiamat. Wa hal tadruna lan ana to ngerti sira kabeh bima zaka, bima iku kelawan sebab apa zakau te mengkono-mengkono apa kauni sayyidat nas to biza ka kelan mengkono-mengkono anak sayyidin nas atau bi kauni sayyidan nas. Nabi nerusaken dawuh ya sema'allahu yaumal qiyamah. Ya sema'u ngumpulna sapa Allah yaumal qiyamah ing dina kiamat. Al awwalina ing generasi sedurunge aku atau generasi awal ini periode sedurunge Nabi Muhammad. Wal akhirina lan generasi sing akhir. Ini bisa wise Nabi Muhammad. Fi sa'idin ing dalam padang utawa ing dalam gurun utawa padang utawa ing dalam nggih belantara atau napa gunung tewoe padang sa'idin kan siji. Fayusmi'uhum mongko ngekeki ngerti utawa ngekeki krungu hum ing al awwalin wal akhirin sapa adai wong sing ngekeki pengumuman. Wayan fadhumul basar ana iso nembus hum ing wong akeh apa abasaru pandangan saking luase. Wata dinulan parek apa asam sapa srengenge. Fayabluhu mongko tumeka anasa ing manusa minal ghomi sange rasa gelisah wal karbilan susah apa ma perkara layutiku nakang ora kuat nanggung sapa anas. Apa ma perkara layutiku nakang ora iso nanggung sapa anas wa lan perkara layak tamilu nakang ora kang ora iso nanggung ora iso hamlu ora iso nggawa sapa anas. Kaya kulo mongko ngucap sapa badhe sebagian manusa libatin maring sebagian ala tarona ana ta ora ningali sira kabeh mak ing perkara antum kang te sira kabeh ing dalem. Kaya kulo mongko ngucap sapa badhe sebagian manusa libatin maring sebagian ala tarona ana ta ora ningali sira kabeh mak ing perkara antum kang te sira kabeh ing dalem. Ala tarona ana ta ora ningali sira kabeh mak ing perkara qad hukum kang teman-teman nyampe apa makum sira kabeh terjadi maksud. Ala tang juru nabok yo mikir sira kabeh utawa ningali sira kabeh mikir utawa ningali sira kabeh mbok ayo kita mikir golek iman ing sapa yasfa'u kang iso nyafaati sapa man naku maring sira kabeh ila rabbikum maring pangerane sira kabeh fayaqul moko ngucap sapa ba'dun nasi sebagiane manusa libadin maring sebagian oleh ngucap futu adam futu sowana sira kabeh adam ing adam fayatuna moko teka sapa anas adam ing adam Fayaqulu namung kang ngucap sapa Anas ya Adam wa Adam. Antau te panjenengan iku Abdul Basari iku dadi bapak asline manusa atau bapak awale manusa. Khalaqa kawa. Khalaqa nyiptakno ka ing sira sapa Allah biyadihi. Kelawan astane utawa kekuasaane Allah astane Allah wa nafakhalan yopna sapa Allah fika ing dalem sira Adam. Mirruhihi saking ruhi Allah. Wa amara lan ditahna sapa wa al malaikat ing malaikat fasajid moko sujud sapa malaikat maka maring sira. Isfa lana ila rabbika. Isfa. Mbok yo nyafaati sira lan maring kita ila rabbika maring pangeran sira. Ala tarana ningali sira ilama maring perkara nahnu kang utahe kita fi ing dalem.
Ala tarana tora ningali sira ilama maring perkara ketbalahuna kang teman-teman tumeka apa mana ing kita. Fayaqulu mongko matur sapa Adam ina rabbi sak temne pangeran ingsun. Iku ghadiba iku duka sapa rabbi murka duka sapa rabbi al yauma ing dalem saiki. Iki dina saiki mon. Ghadaban kelawan duka kelan murka lam yaghtab kang urung tau duka sapa Allah qablahu kang sedurunge iki lah dina. Mislahu sepadane hadal ghadab sepadane hadal ghadab. Sing ghadban lam yaghtab qablah. Walai yaghdabalan yo ora bakal duka sapa Allah ba'dahu ba'dal yaumi mislahu sepadane hadal ghadab. Wa innahu lan satamne Allah nahani ku nyegah sapa wa ning ingsun anisa jarati sanging wit khuldi utawa wit niku sing wit larangane pohon larangan. Fa'asaituhu mongko durakani ingsun hu ing Rabbi. Dewe Nabi Adam nafsi aku dhisikno ing awak ingsun nafsi aku dhisikno ing awak ingsun. Idza budala sira kabeh ila ghairi maring saliyane ingsun. Idza budala sira kabeh ila nuhin maring Nabi Nuh. Fayatuna mongko teka sapa bani Adam nuhan Nabi Nuh fayaquluna fayatuna mongko teka sapa bani Adam yesi. Fayaquluna mongko padha matur sapa bani Adam ya Nuh heno antau te panjenengan ku awalur rusul iku kawitane rasul. Ilal ardi maring bumi. Wasamalan ngarani utawa ngekeki gelar ka ing sira Nuh sapa Allah abdan ing kawula sakuran ingkang akeh syukure. Isfa lana ila rabbik. Isfa kula aturi nyafaati panjenengan maring kita ila rabbika maring pangeran sira. Ala tarana tora ningali sira mak ing perkara nahnu kang utai kita fi ing dalem. Ala tarana tora ningali panjenengan mak ing perkara qad balaguna kang teman-teman tumeka apa mana ing kita. Fayaqulu mongko matur sapa Nabi Nuh lagu maring Bani Adam. Inna rabbi sak temene pangeran ingsun kok dibae teman-teman duka sapa rabbi al yauma ing dalem iki siji dina. Khotban kelawan duka lam yaktab kang urung tau duka sapa Allah qablahu qablal yaum mislahu sebadane hadal khotob. Walai yakhdub lan ora bakal duka sapa rabbi ba'dahu ba'dal yaum mislahu sebadane hadal khotob. Allah sangat murka yang tidak pernah murka kayak ini juga tidak akan murka sedasat ini setelah ini. Murka tertinggi saat itu. Wa inna lan sak temene kelakuane kot kanatu teman-teman ana yuli kedhe ingsun apa dakwatun apa donga. Donga utawa jatah pasut. Dakwah tu kang maksudna ingsun biha kelawan dakwah. Maksudna ala kaum ngrugekno ing atase kaum ingsun. Niku wonten penghancuran, pemusnahan. Nafsi ingsun dhisikno ing awak ingsun, nafsi ing dhisikno awak ingsun. Puniki rumakno tenan nggih ben mboten salah paham nggih terus. Hadis niki niku kula nerusaken riwayat wingi tentang napa? Syafaat ya. Tentang napa? Bismillahirrahmanirrahim. Ini rumah lagi ben mboten salah paham ya. Niki kula kawiti masalah ruwat ya. Ya masalah napa? Ruwatul hadis. Abu Bakar bin Abi Syaibah ya. Kula sinau hadis niki niku pas badhe mriki berarti malam Sabtu kalian malam Ahad. Abu Bakar bin Abi Syaibah kalian Muhammad bin Abdul bin Umar namanya Taqatil Ula ya. Orang yang persis di atas Imam Muslim ya. Orang yang persis di atas Imam Muslim. Jadi kata jenengan misalnya ngriwatno teng kula. Terus setelah Taqatil Ula itu ada Muhammad bin Bishr generasi kedua. Generasi ketiga ada Abu Hayyan, generasi keempat ada Abi Zur'ah, generasi kelima Abi sinten Hurairah. Terus generasi keenam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kitab yang diyakini umat Islam seluruh dunia yang sahih setelah Quran adalah Bukhari dan Muslim. Dan rata-rata Bukhari Muslim sampai Nabi itu lewat orang 5. Lewat orang pinten? 5. Kan keenam sudah Rasulullah kan berarti lewat pinten? Teng mriki dalam kurung niku ana nggih niki ilmu tenan sing nyafaati kita sampai kiamat nggih. Sing dalam kurung diterangkan wattafaqo fi siyaqil hadis illa ma yazidu ahaduhuma minal harfi ba'dal harfi. Dua guru saya ini sepakat dalam banyak hal, dalam banyak urutan hadis nih. Metodologi atau format hadis. Kecuali hanya 1-2 dalam satu huruf. Sak huruf mboten sak kalimat, sak napa? Huruf. Jadi mungkin masalah syafaat kalau terangkan ya, singkat sepakat begini. Jadi kalau terang masalah rawi. Kalau ini akhir-akhir ini sering diskusi kalian banyak pihak, gitu, termasuk sama seorang profesor sama kiai-kiai alim.
orang-orang Islam sekarang tuh mengalami keangkuhan yang luar biasa. Muga-muga ora mari laknat gitu, jelas mengalami keangkuhan yang luar biasa. Jadi muga-muga gak mari apa? Tapi ini serius, masalah serius. Sebetulnya kita mendapatkan tauhid yang kayak sekarang ini, mendapatkan cara pandang tentang Muhammad secara benar, secara proporsional bahwa beliau hanya seorang nabi, manusia, tersentuh, nekah, mengumpuli perempuan, juga dagang, juga makan, juga minum, juga mati. Itu barokahnya para rawi, para periwayat hadis yang jujur, yang objektif. Mereka tidak orang klenik, tidak orang dukun, tidak provokator, tidak orang yang penuh halusinasi, paham ya? Dan sekarang kajian-kajian di barat itu mengarah ke sana. Betapa keunggulan Islam yang berupa Quran dan Bukhari Muslim ya. Itu karena orisinil, yaitu didapatkan dari rawi-rawi yang akurat dan jelas. Namanya disebut, periodenya apa? Disebut. Niki kula cerita rada sensitif. Maksudnya Gus Bak budi mengeten maksudnya. Ini akibatnya fatal. Itu beda dengan penulisan Injil. Orang yakin kalau Nabi Isa itu sekarang sudah 2006, 2010, 2009. Berarti sekarang dari miladiah niku ben 2000 gitu. Sama tahun. Injil tertua itu di Inggris di mana-mana itu yang diyakini tertua itu masih tertanggal tahun 400. Berarti 400 tahun setelah Yesus Kristus, setelah Nabi Nabi. Sehingga tingkat originalnya itu diragukan. Apalagi Injil yang ada sudah bahasa Yunani, kemudian diterjemahkan ke seluruh bahasa dunia. Sementara yang diyakini orang Kristen, Injil harusnya berbahasa Ibrani. Karena Nabi Isa ya seputar Bethlehem, Sisilika, Basilika, kawasannya situ Bethesda, punya kawasan-kawasan Gunung Sion situ, kawasan-kawasan. Ya kawasan situ lah, yang jelas Ibrani, ya. Tidak, kenapa saat cerita keangkuhan? Sa'alim-alime kiai sekarang, umpama sing ngaji Umul Barohin, ngaji kitab tauhid, sak dokter-dokter orang sekarang, misalnya dokter ideologi Islam atau akidah Islam. Itu kita bisa berpikir tauhid secara cermat karena tidak pernah salah mendudukkan makhluk yang bernama Muhammad ini sebagai sentral Islam. Paham ya? Sebagai sentral apa? Islam. Kita tidak pernah salah paham tentang beliau bahwa kita dari awal mengatakan beliau orang istimewa, seorang nabi. Ya makan, ya minum, ya nikah, ya kumpul perempuan dengan cara nikah. Sehingga saat kita meyakini Allah adalah zat yang tunggal yang harus disembah dan hanya Allah yang hanya disembah, itu tidak pernah ada kejanggalan karena dari awal Muhammad posisinya ada jadi rival. Lewat rawi-rawi yang orisinal. Coba bayangkan adegan kita ngalami kayak peristiwa Isa. Peristiwa apa? Isa. Ada Nasuriyah, Yakubiyah yang dalam bahasa Yunani jadi Yakobus Nasuriyah, terus ada macam-macam. Termasuk ada salah paham saat Judas memproklamikan diri sebagai pengganti Isa dan sebagainya. Nah sekarang ilmu riwayat itu sudah mati. Jarang orang alim sekarang yang sadar ilmu riwayat. Terus awang alim Indonesia sopo sing paham ilmu riwayat. Mau maca hadis Bukhari Muslim, nak maca rawi ini malah cepat. Apa meneh banyak pondok salaf sing mari bodoh, ora seneng ngaji Bukhari Muslim, ngaji Mukhtasar langsung kala Rasulullah. Iku jadi sisi bodoh, paham ya? Bodoh tapi udah seneng, banyak zaman akhir wong bodoh, dadi edisi bodoh ya yang seneng. Mergo wong bodoh mesti senenge wong napa? Padahal rawi ini penting untuk menjaga keorisinalan, original itu. Kenapa saya baca sampai setengah menangis? Karena itu tadi kita ini utang jasa sama rawi-rawi. Pondok Sarang termasuk pondok salaf terhebat termasuk di Jawa. Itu pertama punya tradisi ngapalkan hadis itu era saya. Dulu saya dualia itu. Pertama yang mentradisikan ngapalkan hadis itu era saya. Ya dan saya memang yang memulai. Karena saya punya hitung-hitungan itu tadi. Ini kalau ceritakan. Tapi nanti kalau orang-orang alim kayak saya itu mati, itu Islam akan dikuasai wong klenik. Dan itu bahaya. Karena yang paling mudah menguasai Islam itu wong klenik. Mergo jaduk, dahsyat, hebat, heboh. Sementara wong fikih drengki haram. Jadi gak menarik, wong fikih sak menarik. Wong klenik ora tau muni haram, wiridane muanti cos. Wong iso maca Bu Jeromi anak kon ngumpulno wong kok Ustaz Haryono mbuh menang ndi.
Wong nek jual dhewe nambani jarak dekat, jarak jauh iso kabeh. Sementara wong fikih nek ana wong lara ora siap. Senenge muni haram daripada nambani ada muni napa? Haram. Kadang malah nuduh mesti kafara itu sama dhisik-dhisik. Mulane lara lo. Sementara tabib ora usah monis, jumpa jam plus mari ora piye ora menarik. Nah, artinya saat si tabib ini kemudian memfatwakan satu hukum bagi orang awam tentu lebih menarik ini karena dianggap lebih punya otoritas mengklaim dekat Allah timbang sumuni haram halal ngobos terus. Lan kula nak sinau hadis rata-rata setengah 4 pagi. Yen kula nak tangi jam setengah 4. Wong kula ulama dadi yang ketangi yo terus niku nggih kopi. Ini jujur. Ora mboten nate adu jarang. Badhe nggih kopi wudu terus sinau. Mungkin ampun badhe subuh nembe salat 2 rakaat cepet. Kula istighfar rapati mandi. Tapi sinau kula mesti sinau mesti kula sinau biyen kula sinau Bukhari Muslim jam setengah 4. Ndak ini kalau cerita. Andai kan dari awal itu riwayat kita tentang sosok yang bernama Muhammad itu salah, maka kita akan mengalami kayak tragedi Kristiani, di mana memposisikan Isa sampai kayak Tuhan atau anak Tuhan atau Roh Kudus atau apa, sehingga kita punya kemelesetan atau kefatalan tahu. Tapi gara-gara para rawi sing objektif, meskipun kita tidak siap kadang. Tapi Nabi Muhammad itu selamat dari manusia. Oh, riwayat Nabi Muhammad itu ana sing bener ana masalah basariah. Ana santri khusuk zaman era sahabat. Mak poso mau ngambung bojone. Saking khusuke poso-poso kok ngambung sik ra kuwate ngem. Udah mau Mbak Aisyah. Riwayate jorok cara santri ra siap, cara santri khusuk ra siap. Qabalani Rasulullah wa ana napa? Sok poso khusuk ra gelem ngambung bojo. Aku diambung Nabi jelas Nabi pasti pas poso. Qabalani Rasulullah wa ana napa? Sok. Cara santri suwi agak siap. Ngene riwayat Nabi ne urusan abung-abungan. Kowe riwayat kiaimu abung-abungan ora pantes iku Nabi. Diriwayat qabalane Rasulullah wa ana wa napa? Tapi kamu harus ingat, edisi Nabi Muhammad adalah edisi setelah kecelakaan tauhid, di mana Isa terlalu khusyuk malah diposesikno kaya pangeran atau anake pangeran. Artinya Basyariah ini menolong sekali sebagai pondasi tauhid. Lah saiki ana kiai jatuh ora siap. Aku lho siap. Kulo nu mau ora kadung ngalim niku jatuh siap. Mari nek aku jatuh sing mulang liyane rawan pisan, madane kulo terpaksa gak jatuh. Tapi terpaksa niku napa? Sakjane secara tauhid ku aman jatuh. Paham gitu. Jadi rasa jatuh, rasa mulya ku alhamdulillah, artinya selamat sampean berarti. Paham gitu. Orang rasa jatuh kok ora mulya ku alhamdulillah. Bagus itu secara tauhid apa? Bagus. Di wong ra mulya cara tauhid napa? Bagus, positif. Orang-orang yang banyak kasus, banyak tragedi, banyak masalah itu bagus. Secara tauhid napa? Bagus. Banyak riwayat-riwayat yang begitu. Bahkan saat banyak sahabat karena ingin akhiratnya selamat, kemudian puasa, kemudian wisol, poso terus. Nabi cara ngandani itu lucu. Inilah atqakum lillah wa akhsyakum lillah wa a'lamakum billah ghaira anni asumu wa uftir wa atazawajun nisa. Aku wong paling roh pangeran, paling takwa. Ewa semono ya kawin. Malah contone ghaira anni ya asumu wa uftir wa atazawajun. Aku ya gelem kawin. Ternyata guyonan-guyonan Nabi tentang Basyariah itu luar biasa punya dampak tauhid. Akhirnya Nabi wafat dan saat itu happy endingnya Nabi hanya diyakini manusia sempurna, insan kamil. Allah tetap di atas. Posisi Muhammad gak pernah jadi rivalitas ketuhanannya Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, dari sini saja, dari Basyariahnya Nabi begini saja masih akan ada kecelakaan. Yaitu pas Nabi Muhammad kabundut teng kamare Aisyah fi hujratin apa? Aisyah. Wantasarul khabar. Berita banyak, ternyata yang datang pertama itu para sahabat yang di Sufah. Delalah pas itu Abu Bakar tidak di situ. Ketika Umar datang, beliau meyakini mangkola inna Muhammadan qad mata kotok tunuko. Sapa sing wani Muhammad muni mati? Tak ketok gulune. Innama huwa yunadi rabbah kama yunadi Musa napa? Saiki Kanjeng Nabi Muhammad lagi munajat mbek pangeran kaya zaman Nabi Musa munajat ning turi napa? Sina. Terus
bakdo sesaat itu Abu Bakar teko. Abu Bakar rawuh bakdo ngambung napa niku wajah Nabi. Ya Rasulullah tipta hayyan wa maita ya. Tipta napa? Hayyan. Betapa indahnya wajah engkau saat hidup maupun saat napa meninggal. Tipta hayyan wa maita. Fa inna Allaha akramu min ayu adzibaka marratan. Hasil setelah dari kamarnya Isa Abu Bakar terus pidato. Ini maksudnya kalau cerita pentingnya riwayat dan ini diriwayatkan oleh Bukhari Muslim. Pidatonya Abu Bakar itu ya Yuhanna. Mangka na ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata. Wa mangka na ya'budu wa fa inna wa hayyun la yamut. Hei manusa kabeh, kowe nak nyembah Muhammad iki lho Muhammad saiki mati. Kowe nak nyembah Allah fa inna wa hayyun. Terus kan fatala wa ma Muhammadun illa rasul qad khalas min qablihi rusul. Afa imma ta'au qutilang. Sekarang saya nih, setelah sering belajar hadis, ternyata basariyahnya Nabi itu sebagai energi tauhid. Basariyahnya Nabi baik itu masalah ahkam fikih kayak qabbalani Rasulullah wa huwa so. Masalah fitrah manusia kayak kebutuhan biologis Nabi juga menikah. Masalah keluarga Nabi sering dineng bojone. Paham ya? Ya keliru-keliru carane mimpin nganti do tukaran. Tapi itu menjadi seni basariyah yang justru menopang energi tauhid karena dengan Nabi ini secara basariyah umumnya basariyah sehingga beliau tidak pernah berposisi kayak Isa yang terlalu sempurna akhirnya melesat dianggap pengek. Nah repotnya umat Islam karena keangkuhannya sekarang itu banyak yang begitu cara meyakini wali idolanya atau tokoh idolanya. Soalnya wong kene meyakini misalnya sebenarnya Rukin wis tuwek so tak watuk patok bumi yang Wonosobo ya Rukin. Sekali mati mbah bumi. Rukin mati ora apa-apa blas. Tapi itu berlebihan ngormati Rukin nganti darani patoke napa? Bumi. Tapi itu di kita kan sering begitu. Kalau sudah mengidolakan orang, pokoknya patoke bumi karek mbah iki. Nah, Israel niku bumi ra karo-karo. Malah nek iki ono malah ra karo-karo. Mergo ge problem tauhid, ge problem napa? Nah, kenapa saya menerangkan dengan mukadimah niki? Niki kula istikharah. Kenapa?